dinten Senin paring penanggalan kali Februari kali hutang saluras nyawijiaken batin nyawijiaken balung pepisah mugi-mugi kang akarya jagat nggih Allah Ta'ala tansah pinarengan karahayan ing pinanganten sarimpit. Ingkang amir jiwa raga kula kang putra nyuwun palilah ibu ya ya nang kene pangetune kita panono nak kene kang yen braya kaca nganti tegar lan patu nak kene dan jiwa keluarga sing sakinah wawadah warahmah iki walati yo nak kene